tanggapan. Lah iki mau apa, Mas? Rumangsa aku mung dijak Mas Tarto ayo dolanan ning lapangan. Dolanan ya, Mas. Ning kon ku pakaian ngono. Seliramu tenan ya. Kelingan. Apa? Kelingan mbokne bocah. Kelingan mbok entembi. Yayi yayi. Ah, tak dolke wedhus iki. Lah iya kelingan mbok entembi sing ning omah ta, Mas. Ajan. Kumis pinter. Apik lho, Mas. Iya. Nek kutut manggung ngono langsung. Cocok M. Manuk yuk. Lah iya. Lah aku krungu lho. Sing lagi pisan iki opone lho. Duh. Lah.
San saya dalur rasa biar lintang kumadap. Eh tenang kayak wayang. Oke, sampun katur menika kutut manggung ya Pak Gumis. Oke. Saben bengi nyawang konang. Iya toh mas. Minggir deh, bapaknya mau lompat. Ora iki boyok kok. Larang apa? Eh? Larang apa? Iki nyerah iki lha ndak. Yen memajang mung karo janur. Sik, gak salaman sih. Heeh, sik. Iya. Tego iki. Tego Dik. Dik mini. Oh, awas, artisnya mau lewat. Yen memancing gendang-gendut mengkaro sekilan yuk, sekilan yuk. Bukan mukrim, maaf. Bukan mukrim, maaf. Maaf yuk, maaf yuk. Saya neng jarak mas, walaupun kita kok kono gandeng ora aja nih aku. Oh iya iya awa yo mas. Aku ngelingi boyok mas. Ayo yo. Iki men rotong lho, rotong. Engko bae ndak meri. Engko bagian bae wonten Mbak Putri bagian njenengan pun. Mbak Putri. Ngone mburiku. Enek sing serut-serut lho iki. Ono nang mburi iki. Nek jiwa. Oh, nek jiwa kaya. Pokoke dina iki nek jiwa bahagia. Kebahagia. Angger penyanyi teko. Monggo. Lah iya. Iki Kang Jiwa iki. Kene-kene terus cepake terus duwe wedang mbimbis iki. Kang Jiwa iki. Prigele nek nang penyanyi. Janji nekep
piye jangan ngeso-ngeso jangan mepet-mepet ini saya ngedang ranjarak lagi nyar lagi ya, nyar lagi nyar lagi nyar lagi hah? Kandani ya harapannya anyar lagi panas udan udan panas udan panas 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 mau berhenti udan nih dik piye dik dik jiwa kangkang jiwa ki anggere krungu ngono kuwi koyo arep jejak-jejak osaron iki pokoke kendang ki langsung dingin iki arep mulai aku ini pola piye mas oh. Dek kok ada di Dek Jiwo ini kan? Oh Dek, dia kan masih kecil. Ngedek kandang. Orang malati nih mas. Dek Mujira. Cah cilik udut terus. Panas udan, udan panas, panas udan, aleng aleng capek yuk kiri kanan oh yes Pak Joko oh. Pak Joko remen tanggalnya karena genah ki oh ngaten ki niki nek pesen penyanyi niki sing niki pesennya pun setengah tahun yang lalu mulo jenengan nek pesen ge tahun pinten pun pesen saat niki mawon pun susah nih gule penyanyi ayu ini dasarnya kan penyanyinya sih perawan kabeh gimana penyanyi seayu suaranya api-api tur niki gampangan ini mangkat dewi sedanten kok niki. Lah iya. Ora usah dipethuk wis mangkat dewi. Mangkat dewi. Kadewi amplop mboten penting. Sing penting isine. Nah niki penyanyi ini sing ngomong. Lah piye yo golek yo. Lah iya jenenge. Jenenge ning omah yo bayar listrik bareng ya yo. Lumayan to Mas. Aku yo ora tak penting jane ngene kuwi. Ngkur tangeke wong anake. Oh opo yo? Tangeke anake wong. Oh tenan to. Lah engko tangeke anake sapa? Anake wong. Ayo, ayo, ayo. Hasil ketosan monggo Kang Mas. Najan waton sarwi lahana. Hino mane banyu bane sumangga wong ayu kaping gunung kagem bapakne kembar dijeman ber Pak Kembar sebelah penting ya Pak Kembar apaan kondur?
Oh. Oh, dapur. Berarti ganti liane niki. Maksudnya piye, Mas? Lah Pak kembar diputerke aku kuwi rumangsa wis rumangsa wah iki nggo Pak kembar iki aku yo sing. Lah Pak kembar mah tinggal ning dapur. Ya ora apa-apa nek dapure kan ora TV. Mireng nggih, king dapur mireng nggih. Nah, iya, ora apa-apa ya. Pun Mbah, Mbah Walido. Nah, Mbah lagi sibuk. Meko wae. Nggih. Oke, oke, anu fan-e banyak. Lah iya. Mbah Kakung iki. Mbah Kakung iki. Mbah Facebook-e napa, Mbah? Ayo yo. Sakar bisa. Iki Mbah Gaul. Oh nggih, Mbah Gaul. Ngersakaken rondo kempling. Doplik. Nanti aja lames juga ada perahu layar. Juga nanti ada nikah siri versi lagu Gunung Kidul. Basuki pinarak mriki, semoga.
ngangkat lempeng roto tanam toro. Piye kaya ngene iki engko lali arep njaluk lagu mesti. Kenan. Piye, Mas? Kenan turu kok. Bobok ya. Lah lali arep ngene lali. Kek hawane iki yo mareng ajak bobok, Mas. Kowe aja mancing yo. Iki wis tak tahan tenan lho aku iki. Asline wis ngempet ya, Mas. Wis kaya arep loncat-loncat to. Angge semonggo wong ayu. Ini tak sawang-sawang kok. Tak rasake barangmu, ayo. Tak sawang-sawang kaya mbokne bocah iki jenengan iki. Mbokne bocah sing ndi? Kaya sing ning omah ya. Bocah sing nomor pira? Ora yo, iki tak sawang tenan yo. Piye? Aku tak jane iki trimo aku rasa dandane yo. Lah ngopo? Nyawang kowe yo. Ora kuat atiku. Lah penak men lho. Lah kok omah mau kene aku nyambut gawe po. Hah? Apa ora? Ora jane iki aku mung ngeterke kowe wis rasaku wis marem kok yo. Ayo wong ayu. Ora gelem tenan iki. Eh? Ora gelem. Jane yo gelem aku wong ayu. Mosok ora pengen ngrasake, Mas. Jane
rasanya kepengen tenan aku. Kepengen saya itu. Ini mburi eneng ini Kang Jiwo lo Kang Capret. Pecah tua nakal. Bawa ini mau lo. Bawa aku mau. Takon paron-paron. Nah iya. Eh terus ki Bang. Wes ngejar aku ya. Marang diko engkang tu Kang Tarto. Kang Tarto ku sing pundi? Hei, bose kuwi. Jurakane to. Iki pira? Pira nek ngejakne pira? Ora, kur 75 ya, Mas. Hah? Pira? Oh, 75 tenan kok. Sik dijakne nek ora nek kura-kura kurang ngomong aku engko. Sing nambahi? Ora ngomong aku. Kok jatahku penting kok. Tenan ya, Mas. Berarti dina iki jatahmu enggak aku. Ora, nek iki ora. Iki wis tak jipuk wingi. Wis lunas. Wis dadi, wis dadi. Dadi apa? Wis dadi lah, wis dadi lah. Prasaja terpiso wahipun langgam kencana katon wingko kagem juragane bos pak campur bos campur sari sapa ngerti engko tambah ya Mas alhamdulillah matur lu bapake Pak Pawiro. Pak Pawiro asli saka Jawa apa dudu to Mas Jawa nggih Pak nggih boyo lali walah sing kondang susune kuwi to kondang susune oh mboten pun mboten niku pun mboten oh nanti pun mboten nanti saja nanti saja oke rekaya dek semana Jujur orang hati cinta.
bulane yo. Dek jiwa karo dek caplin. Tak jeluk dek ngono lho. Heeh, iki. Kayane tuane jek bocah lho, Mas. Aja nyawang tuane kuwi. Mau kete isuk iki mau kete isuk iki sing benak-benake penyanyi iki ya iki lho. Loro iki lho. Maksudku sing ngoyak-ngoyak ngono. Ngoyak-ngoyak ayo mangkat. Weh, yo ora nek kuwi. Wong loro iso sepel lho, Mas. Kompak tenan lho. Kompak ketok iki anu. Ketoke urunan iki. Urunan nggo nyewa kelambi ketok iki. Nyewa kelambi. Yo iki mau jero yo anu, yo. Pripun? Jebulan iki jero kaya permadani empuk yo. Lah yo. Anyar ya, Mas. Empuk iki rantene empuk to kono iki. Iki gagrak anyar iki, Mas. Heeh iki. Kuar nyoba lewat. Sepatu alami. Kuar nyoba lewat. Sepatumu kaya apa yo? Aki, nah yo, ayo wong ayo. Nggih, ngaturaken gunging panuwun Mbak Ndari. Alhamdulillah. Nggih. Okay.